Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Nawaina ala rabbika atikan fi atina manatul Qur'an. Syafi sayyid syarafin ala syafi'in. Ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yun Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Tumila hadrati abaihi wa ikhwanina al-anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa sholihin wa sahabati wa tabi'in wal a'immatul mujtahidin wal qurra'i wal muhaddithin wal ulama'il mursyidin wal ulama'il musannifin al mukhlisin wa jami'i sadatina al-alawiyyin wa jami'i minalidar wa jami'i subiyatul muhaqqiqin wa dzikri. Tumila hadrati jami'il malaikatul muqarrabin wal malaikat hamalatul ars wal malaikat fi hadil qaryah wal malaikat qasimin salam. Tumila hadrati sultanil al-syadul qadir jilani al-hasan wa amidul arba'an wa imam Abu Muhammad al-Ghazali wa syekh al-Qurbin Isa al-Bustami wa syekh Abi Zakaria bin Syarafuddin an-Nawawi Syafi'in wal awliya'i awliya'illahi ta'ala minal masyaril manusatis abil adil jabi wal awliya fi hadil madinati syukarja wa khawnahan wal awliya fi hadil qaryah kerakilan ketunggunan wa khawnahan. Tumila hadrati jami'a sadidatina wa mu'allimina wa masyayikhina wa masyayikhina wa murabbi ruhina wa sunasajidin khayatul maki wa ikhwanim wa sa'asin al-bandai wa ladi wa sa'aturiyati wa sa'ahayatul maki wa sa'asumuddin wa sa'asin wa sa'amad bagri wa sa'amad wa sa'amad saroni sa'amad ma'afas wa usulihim wa fu'imad alam dan seminahim. Tumila hadrati syafra mu'akum wa sa'asurujid wa sa'amuqlasin wa sa'amulisun wa usulihim wa fu'ihim. Tumila hadrati syafra mu'akum wa sa'atul khaymi wa sa'amulisun Muhammad Soleh wa sa'asun nabi sa'amud qadwa wa sa'asilati. Tumila hadrati syafra bustami wa sa'amulimiyati wa sa'ana wa al-badani wa sa'asanuddin wa sa'umar sa'apasit wa sa'alfan simam wa sa'amun super wa usulihim wa fu'ihim. Tumila hadrati syafra naqalan bakal wa sa'asim asarin wa sa'abasbua wa Bismillah wa saya asasin sallallahu alaihi wasallam kudus wa wajib asal al-masa jaman ulama wa usul wa minatan semina tumila hadrati abaina wa ummahatina wa jaddatina wa jaddatina wa akhatina wa ikhwanina wa zawjina wa auladina wa masyayikhina wa talamitina wa talamidatina wa ikhwanina wa ashabina wa jiranina wa jama'atina wa lakulitina. Tumila hadrati jami'il quburi minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha kal bari wa ila ruhi wa jasadi wa ila ruhi wa ila ruhi matajammi'i man hadara fi hadhil masjid wa man ta'allama fi hadhil makan wa man sa'ala fil qurbi wal madinah wa man sa'ala fil qurbi wal madinah barakallahu fi mutawassalam wa anna mu'ajjaliyatana fi niyatihim wa amal fa amali wa akhlaqana fi alaqi wa maqasidana fi maqasidihim wa akhra hayatina misla akhra hayati wa yahtimuna bil husna wa radin ala fi khairin wa afiyat wa anna ma yafdahu an futuhal arifin wa yufakina fi tin ma yu'alimna ta'wil wa yahdina ila sasin wa anna Allahu yashfi murdana wa murdal muslimin wa anna Allahu yujannibul fitan wal mikhan ma dhara minha wa ma badal ala ma nawa habibul arab wa lam nawa syahid wa ala ma nawa wa ila hadratin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin amin ya rabbal alamin. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bikum fid dharaini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Lanjutaken. Bon panggih. Bon. Qala dawuh sapa ashabuna pira-pira santri kita. Ashabuna niku ashabus Syafi'i. Jadi pira-pira santrine Imam Syafi'i. Nah, santri Imam Syafi'i dia termasuk ulama-ulama.
ulama-ulama sing mengikuti madzhab Syafi'i. Wa kadzalan iku kaya iki jawas wenang sing pundi? Wenang bagine wong sing junub lan wong sing haid. Wenang diperbolehkan untuk membaca tasbih, tahlil, tahmid lan takbir ugi sholawat. Kada kok iki jawas ida kola ing dalem nalikane ngucap sapa junub lan haid. Ida kola nalikane ngucap sapa junub lan haid, ngucap ya ngomong li insanin maring menungso. Dene enek wong junub utawa wong sing haid iku ngomong karo wong, ngomongnya dengan bahasa Al-Qur'an. Jadi wong pancen wong pinter Al-Qur'an, menghafal Al-Qur'an sampai ngomong karo kancane dengan bahasa Al-Qur'an. Ngomongnya ya Yahya khudil kitab bi quwwah. Iku potongan saking ayat Al-Qur'an di surat Maryam ayat 12. Misal sapa niku udah ki junub terus ngomong Mamat. Ya Yahya khudil kitab bi quwwah. Nah, tujuannya Buddha itu bukan untuk membaca Al-Quran, tapi pancen ngomongin Mamat membaca ayat tersebut tidak ada tujuan membaca Al-Quran, tapi ada tujuan membaca Al-Quran tapi tenang salah junub lan haid wong itu sing haid, tapi nak tujuannya untuk ngomongin wong gak apa-apa ya dengan bahasa Al-Quran. Pancen wong budane yo ahli Al-Quran, Mamat ahli Al-Quran, ketika udah ngomong ngono Mamat paham. Ya Yahya khudil kitab bi quwwah ing lafat ya Yahya khudil kitab bi quwwah mesti apa? Temiki ya Yahya he Yahya. Ya Yahya he Yahya he Nabi Yahya. Pidhawuhipun Gusti Allah dawuh dateng Nabi Yahya. Ya Yahya he Nabi Yahya khud ngalapo sapa sira. Khud ngalapo sapa sira alkitab ing kitab bi quwwatin kelawan kuwat. Maksudnya kon memegang Al-Qur'an, memegang kitab Nabi Yahya napa? Kitabnya napa? Wonten? Enggak ada. Berarti Nabi Yahya temriku berarti kitabnya suhuf. Itu suhuf. Ini contohnya misal udah ngomongin Mamat, tapi yang menggunakan ayat ini, tapi tujuan bukan untuk membaca Al-Qur'an. Maksudnya kalau Mamat ini kon apa belajar kitab sing tenanan. Ini udah ahli Qur'an, ahli tafsir Quran, Mamat yo paham. Jadi ketika udah ngomong ngono, Mamat paham. Oh maksudnya iki aku kan belajar kitab sing tenanan. Itu diperbolehkan. Terus wakoso dalan nejo sapa junub lan haid. Wakoso dalan nejo sapa junub lan haid bihi kelawan qaul kelawan ucapan. Wakoso dalan nejo sapa junub lan haid bihi kelawan qaul kan ucapan nejone ghairal Qur'ani ing sakliyane Al-Qur'an. Ghairal Qur'ani ing sakliyane Al-Qur'an bahwa mongko utawi qasadabihi bahwa mongko utawi qasadabihi iku jaizun wenang. Ini membaca ayat Al-Qur'an tapi tujuannya bukan untuk membaca Al-Qur'an, niatnya ora maca tapi niatnya ngandani kancane. Ngandani kancane dengan bahasa Al-Qur'an itu diperbolehkan meskipun yang mengucapkan perempuan yang haid ataupun yang orang yang junub. Wa kadzalan iku kaya iki jawas iki wenang. Wa kadzalan iku kaya iki wenang. Wa kadzalan iku kaya iki wenang ma utawi ucapan asbahahu kang rupani apa ma ing ya Yahya ila akhirih. Asbahahu kang rupani apa ma ing ya Yahya ila akhirih. Begitu juga boleh mengucapkan ayat Al-Qur'an ayat-ayat yang lain yang seperti ya Yahya khudil kitab bi quwwah dengan ayat yang lain tapi tujuannya bukan untuk membaca Al-Qur'an. Waya jujulan wenang lahuma kedua hak junub lan haid. Waya jujulan wenang lahuma kedua ini junub lan haid.
Apa ayakula yen toh ngucap sapa junub lan haid. Apa ayakula yen toh ngucap sapa junub lan haid indal musibati ing dalem nalikane musibah. Indal musibati ing dalem nalikane musibah ngucap inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ing lafat inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Surat Al-Baqarah ayat 156. Begitu juga bagi orang yang junub dan perempuan yang haid itu diperbolehkan mengucapkan tarjek meskipun tarjek tersebut merupakan ayat dari Al-Quran, walaupun bukan satu ayat, hanya potongan sebagian dari ayat Al-Quran. Mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun tujuannya untuk membaca tarjek itu boleh, tapi tujuannya kalau untuk membaca Al-Quran haram. Ya wong junub perempuan yang haid ketika kok membaca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun itu tergantung tujuannya, tergantung niate. Nak niate untuk membaca tarjek mergo enek musibah itu boleh, tapi nak niate maca Al-Quran meskipun hanya potongan dari ayat Al-Quran itu tetap haram. Paham iki? Idza lam yaksida ing dalem nalikane ora nejo sapa junub lan haid. Idza lam yaksida ing dalem nalikane ora nejo sapa junub lan haid al-qiraata ing maca Al-Qur'an. Al-qiraata ing maca Al-Qur'an. Qala dawuh sapa ashabuna pira-pira santri kita. Tadi santri kita iki ya termasuk niku wau. Napa niku ulama-ulama yang mengikuti mazhab Syafi'i. Al-Khurasaniyuna kang bangsa Khurasan. Ini santri-santri Imam Syafi'i sing ana ing tanah Khurasan. Khurasan putih saniki ngendi, Pak? Khurasan iki jan benak saniki endi? Wilayah di Khurasan iki. Ora patek paham. Khurasan ya sok pilih dhewe. Waya jujulan menang apa ayakula yen toh ngucap sapa junub lan haid. Waya jujulan menang apa ayakula yen toh ngucap sapa junub lan haid indaruku bidabati ing dalem nalikane nunggang hewan tunggangan. Indaruku bidabati ing dalem nalikane nunggang hewan tunggangan. Ing dalem nalikane nunggang hewan tunggangan. Ngucap subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Itu juga termasuk ayat Al-Qur'an surat Az-Zukhruf ayat 13. Dene eneng wong junub karo wong haid arep numpak sepeda motor lah saiki penake lah. Nah saiki nak hewan tunggangan kan jarang. Paling tunggangan saiki ya unta. Nek untane iki saiki unta rodo loro. Nah biyen kan unta sikil papat, nah saiki untane rodo loro sepeda unta. Makin sepeda kebo ya, kebo konto ini, kebo. Nak nomor aku kan ngarap-ngarap ini sepeda onto itu, ini sepeda kebo. Jadi boleh, jadi meskipun dalam keadaan junub, dalam keadaan haid, ketika naik kendaraan boleh membaca doa subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Subhanalladzi kelawan moho suci nedat. Subhanalladzi kelawan moho suci nedat. Subhanalladzi kelawan moho suci nedat. Sakhara kang nglakokaken sapa alladzi. Sakhara kang nglakokaken sapa alladzi. Lana maring kita. Lana maring kita hadza ing iki kitabah. Hadza ing iki kitabah ing iki tunggangan. Hadza ing iki dabah wa ma kunna lan ora ana sapa kita lahu maring alladzi lahu maring dabah iku mukrinina pira-pira wong kang nguasani Az-Zukhruf ayat 13.
Terus wa inda du'a ilan ing dalam nalikane ndonga, wa inda du'a ilan ing dalam nalikane ndonga Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Iku doa. Jadi ini wong junub, wong haid itu boleh membaca doa ini. Sampai paling ya nggak ngerti, oh ternyata Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ini termasuk ayat Al-Qur'an. Ngerti iki mau? Oh wis ketingi iki ngerti. Iki termasuk ayat Al-Qur'an. Surat Al-Baqarah ayat 201 sampeyan cek. Sampeyan cek. Dan Al-Baqarah ayat 201 itu termasuk doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Idza lam yaksida ing dalem nalikane ora nejo sapa junub lan haid. Idza lam yaksida ing dalem nalikane ora nejo sapa junub lan haid, ora nejo al-qiraata ing maca Al-Qur'an. Al-qiraata ing maca Al-Qur'an. Jadi boleh, jadi wong junub atau yang haid itu boleh membaca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Yang penting tujuannya bukan untuk membaca Al-Qur'an, tapi tujuannya ndonga. Tapi nek tujuannya membaca Al-Qur'an tetap haram. Qala dawuh sapa Imamul Haramaini Imam Haramain. Qala dawuh sapa Imamul Haramaini Imam Haramain. Fa idza qala mongko nalikane ngucap sapa al-junubu wong kang junub. Sapa al-junubu wong kang junub ngucap bismillahi walhamdulillahi ing lafaz bismillahi walhamdulillahi ing lafaz bismillahi walhamdulillahi. Fa ing qasada mongko lamun nejo sapa junub al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Fa ing qasada mongko lamun nejo sapa junub Al-Qur'ana ing Al-Qur'an asa mongko durhaka sapa junub. Sakniki enek wong junub ngucap bismillah alhamdulillah, tapi kok tujuannya membaca Al-Qur'an, maka dia termasuk orang yang maksiat atau hukumnya haram. Meskipun hanya bismillah tok, meskipun hanya alhamdulillah tok, tapi nak tujuannya membaca Al-Qur'an haram. Nak tujuannya bismillah minangka arep ndonga ataupun pancen untuk memulai sesuatu. Makanya apa? Di dalam kita itu memulai pekerjaan, yang penting pekerjaan yang apik itu disunahkan membaca bismillah. Makanya apa? Ketika kita itu mengerjakan sesuatu yang baik kok tidak dimulai dengan bismillah, maka barokahnya akan terputus atau ora enek barokah. Apapun itu. Arep apa wae sing penting kok apik iku sunahe maca bismillah. Terus apapun sing penting ora maksiat, kecuali maksiat kayak bismillah barang. Iki ora patek yo. Asline yo ora apa-apa asline sih, tapi kurang pas ngono. Arep mending apa? Hah? Malah enggak usah. Wis mending tapi nak tujuannya kok untuk menghina malah dosa. Contohnya mau beciu. Beciu ki nyal yo. Bismillahirrahmanirrahim. Nak pancen niate kok ndonga apik, yo gak apa-apa, tapi nak untuk dolanan untuk menghina bismillah malah dosa. Kenapa? Karena apa? Bismillah itu adalah lafaz yang mulia, kok digawe maksiat itu sing mboten acal. Tapi nak ada tujuan yang baik mboten apa-apa. Tapi nak tujuannya sing elek itu mboten. Nak tujuannya hanya untuk apa dolanan atau dosa, kenapa menghina asmane Gusti Allah. Tapi nak untuk yang baik itu disunahke maca bismillah. Mun arep maca alhamdulillah. Sementing tujuannya bukan untuk membaca Al-Qur'an. Nah, tujuan membaca Al-Qur'an dosa. Wa ing qasada lan lamun nejo sapa junub, abdzikra ing dzikir, awalam yaksid utawa ora nejo sapa junub, syai'an ing suwiji-wiji lam yaktim mongko ora dosa sapa junub.
lam yaktim mongko ora dosa sapa junub. Nah sakniki menawi wong sing junub maca bismillah atau alhamdulillah tujuane untuk zikir mboten napa ora dosa. Utawa maca bismillah atau alhamdulillah gak niatan apa-apa. Ya ora niat maca zikir, ya ora niat arep maca Al-Qur'an tapi ya wis pancen kulino. Nak wong kulino niki wis apa-apa ya apik. Wis wong kulino tiap memulai sesuatu mesti maca bismillah. Tiap akhirnya sesuatu mesti maca alhamdulillah. Saking kulinone iku sampai apa gak enek niatan tetep bismillahirrahmanirrahim. Namun alhamdulillah. Gak enek niatan apa? Ora niat maca Al-Qur'an, ya ora niat arep dikir. Itu tetep mboten napa oleh. Terus waya juzulan menang lahuma ketuwe junub lan haid. Waya juzulan menang lahuma ketuwe junub lan haid apa qiraatu maca ayat. Apa qiraatu maca ayat utawa maca sesuatu nusikhat kang den salini apa tilawatu wacane ma rupane asyaikhu wasaikhatu idza zanaya farjumuhuma albatata. Begitu juga wong sing junub ataupun perempuannya haid itu boleh membaca ayat yang ayat tersebut sudah dinasakh bacaannya diganti. Jadi ayat itu ada yang dinasakh, ada nasakh mansukh. Ini ada ayat yang diganti. Ini sebagai penggantinya. Contoh apa? Asyaikhu wasaikhatu idza zanaya farjumuhuma albatata. Asyaikhu utawi wong tuwa. Ini bahasa syekh di sini bukan syekh berarti guru, bukan. Tapi syekh di sini menurut orang Arab yang dinamakan syekh itu adalah orang yang berumur 40 ke atas, itu dinamakan syekh. Asyaikhu utawi wong tuwa wasaikhatu lan wong tuwa wedok. Ngerti piye ya? Nek syekh berarti ya kakek, wasaikhatu lan nenek. Kakek-kakek, wasaikhatu lan nenek-nenek. Idza zanaya nalikane zina sapa syekh lan syekhah. Idza zanaya nalikane zina sapa syekh lan syekhah farjumuhuma mongko ngrajama. Wong ngrajama sapa sira kabeh ing syekh lan syekhah albatata hale mesti. Jadi dulu itu ada ayat enek wong tuwek lan wong tuwek lanang lan wong tuwek wedok padha tuweke seorang kaki-kaki dan ini kok melakukan zina maka harus dirajam. Dirajam iki piye? Dirajam ku dibalangi watu. Sampai apa? Sampai meninggal. Nah terus diganti apa? Diganti dinasah pokoknya sing dirajam iku wong sing orang yang pernah menikah. Mbok kuwi wis tuwa apa urung tuwa? Penting orang yang pernah menikah kok melakukan zina maka dirajam. Jadi orang kudu sing tuwek. Kenapa kok kene tuwek? Bahasane dahulu tuwek kan kudune wis apik to. Wis apik wis tuwek kok pandang zina, iku berarti dirajam, tapi akhirnya dinasakh diganti. Gantine napa? Pokoknya orang yang pernah menikah dan pernikahan tersebut pernikahan yang sah, mbah masih dalam pernikahan ataupun sudah tidak dalam pernikahan, berarti wis budak ataupun janda. Kok zina maka dirajam piye? Cekel wonge dibondo dibalangi watu sampai meninggal. Ini macam hukum Islam seperti itu. Tapi di Indonesia ini tidak berlaku. Karena apa? Itu merupakan melanggar HAM, bahasa orang Indonesia. Melanggar apa badannya? Ya melanggar. Ini menurut orang Indonesia melanggar HAM, tapi untuk hukum syariat seperti itu. Lah terus ketika enek wong zina yang harusnya dirajam kok orang dirajam piye? Ya sok balasane teng akhirat. Teng akhirat mesti bakal dirajam kecuali dia tobat. Nanti kalau sudah dirajam enggak lagi. Kalau sudah dirajam itu napa kemungkinan dosane wis karena wis ono donya. Contohnya kayak putrane Sayyidina Umar. Jadi putrane Sayyidina Umar pernah suatu ketika pas jalan-jalan melampah atau niku ngelak. Dalam keadaan ngelak. Lah jenenge wong ngelak iku ya butuh ngombe. Akhire enek dalan enek wong
nggo banyu jaluk diombe. Ternyata sing diombe arak. Lah bar ngombe gak arti wong saking ngelake. Akhirnya diombe ternyata arak, bar ngombe arak terus rada hilang kesadaran. Dilalah rasuwe wong itu ayu. Lah wong itu ayu jeneng wong ngombe arak itu otomatis akalnya sudah tidak bisa terkendali. Akhirnya melakukan zina. Bar zina sampai perempuannya hamil. Bar hamil perempuannya lapor sama Sayyidina Umar. Kebetulan Sayyidina Umar menjadi Amirul Mukminin, jadi khalifah. Lapor si perempuan, akhirnya putra Sayyidina Umar ditekoki ngaku bener. Bareng ngono, putra Sayyidina Umar dirajam. Dijilid, dicambuk karena itu belum menikah. Putra Sayyidina Umar dicambuk 100 kali, tapi sebelum 100 kali sudah meninggal. Jadi panjang Sayyidina Umar ketika itu karena itu anaknya, jadi biasanya kan al-bojo sing nyambuk. Karena ini anaknya Sayyidina Umar, dikhawatirkan iki kok nak sing nyambuk al-bojone mesti melas. Wong iki anaknya khalifah. Tapi akhirnya Sayyidina Umar yang bertindak sendiri. Sayyidina Umar bertindak sendiri tidak pandang bulu bahwa itu anaknya ora, tapi Sayyidina Umar pancen menegakkan hukum, dirajak, disambuk sebelum 100 kali sudah meninggal. Baru meninggal malamnya Sayyidina Umar mimpi bahwa putra yang masuk surga karena apa? Ketegasan Sayyidina Umar seperti itu. Jadi karena apa? Wong tegas itu kadang bisa ndadekne wong-wong itu iso masuk surga. Jadi sapa putrane kan kena zina, dijilid, dicambuk sampai meninggal, bisa masuk surga. Karena apa? Untuk barokah ketegasan Sayyidina Umar. Contohnya nih kayak napa niku seorang bapak dia masuk surga lantaran seorang anak perempuan. Karena anak perempuan tersebut saking taate sama suami itu menjadikan bapaknya masuk surga. Dari ceritane enek seorang istri ditinggal suaminya perang. Cuman pesene kowe aja metu-metu ka omah sampai aku mulai. Nah, wong saiki yo rada kabotan. Dene sing lanang perang saiki rasa perang lah, merantau kerja, pesen karo bojo dedek, kowe aja metu-metu ka omah sampai aku mulai. Wis, masa metu ka omah iki aja metu ka kampung. Nek wong kene wong Kragilan, bojone manten anyar, wis ora manten anyar, sing lanang merantau pesen karo bojone Dik, kowe aja metu kok desa Kragilan ya sampai aku mulai. Akhirnya tenan karena dia itu seorang istri yang salehah yang taat pada suami, dikabari bapaknya sakit. Pas dikabari bapaknya sakit, perempuan tersebut arep apa kuwi niliki gak wani. Wah, kula mboten manten tilik, mungkin kula dipeseni bojo kula ora oleh metu-metu kok kampung kok ngomah. Orang itu ngomong lah zaman biyen ora enek telepon. Dadi yo wis ra iso ngabari wis. Nah saiki kan iso telepon pamit. Piye Mas aku kene ya gak apa-apa nek sakniki. Pancen biyen jare wonten. Lah istrine tetep ra mara. Bar ngoten niku wis sampai akhirnya bapaknya meninggal. Bar bapaknya meninggal dikabari meneh. Jawabannya tetap sama. Kula mboten wonten medal keng griya mergone suami kula melarang mboten asal metu. Barang itu sampai orang tuanya bapak yang meninggal orang tilik. Barang itu niku yo liyane tangga niku lapor Kanjeng Nabi. Nglaporke si perempuan ini bapak yang lara gak tilik. Sampai meninggal ya ora tilik. Barang Kanjeng Nabi dawuh, bapak sing meninggalmu mlebu surga lantaran anak perempuane sing taat pada suami. Jadi anak itu nak wong apik, wong soleh atau solehah bisa napa memberi syafaat kepada orang tua. Begitu juga seorang orang tua yang soleh bisa memberi syafaat kepada anak. Jadi kalian itu nak pengen selamat ke wong tua syaratnya iki dadi wong sing apik. Jadi kalian ngaji niki yo rakyat mbah paham mbah ora, ini bisa memberikan syafaat kepada orang tua. Memberikan syafaat. Ya contohnya ada hadis anak cilik, cacilik, ya cacilik sirung balik ngaji, belajar ngaji kor, ikra lah rasa Quran wong cacilik kok, dia maca latihan alif ba ta. Itu bisa menyelamatkan orang tuanya yang disiksa di dalam kubur. Lantaran apa? Bocah cilik sing belajar ngaji. Lah wong sing mati gak arti nak ternyata duwe anak. Karena apa? Karena dia meninggal
dalam keadaan istrinya itu hamil, gak arti nak wong arti nak sing meninggal gak arti nak istrinya ternyata wis hamil ketika anaknya lahir, duwe anak lanang wis rada gede, ibu iki wong salehah dikongkon ngaji. Bapak sing di dalam kubur disiksa iso diampuni Gusti Allah lantaran anaknya sing gelem ngaji. Ini wong ngaji ngene iki berkah akeh. Siji nak iso kayak dikai pangkat Gusti Allah iso dadi wong pinter. Nak kok delalah ora dikai kepahaman, minimal apa awake dhewe wis tercatat sebagai wong sing apik. Wong tuwane ya entuk syafaat. Terus mbah-mbah sing wis meninggal ya entuk syafaat. Dadi ini meski yo sampean ngantuk-ngantuk ya to daerah. Iki gak apa-apa. Meski yo ngantuk-ngantuk niku nak ngaji iku tetep apik pokoke. Tetep bapaknya tau Pak. Tetep entuk. Iya. Meski ora diniati ya. Iya. Meski ora diniati, meski ora dihafal Fatihah. Niku tetap entuk. Karena apa? Anak dan orang tua itu hubungan yang tidak bisa terputus sampai hari kiamat. Jadi meskipun kita niku ora niat ingsun ngaji, engko ganjarane tak kirimke karo wong tua, iku yo apik. Meskipun tidak diniati seperti itu, wong tua tetap entuk kecipratan ganjaran. Karena apa? Itu ada wasilah. Jadi ono nek anak mergo ono wong tuwa dan itu tidak bakal terputus. Faslon utawi iki iku ana fasal suwiji. Idalam yajid ing dalem nalikane ora nemu. Idalam yajid ing dalem nalikane ora nemu. Sopo al junubu wong kang junub. Sopo al junubu wong kang junub awil haidu utawa wadon kang haid. Awil haidu utawa wadon kang haid. Ora nemu maan ing banyu tayammama mongko tayamu sapa junub lan haid. Tayammama mongko tayamu sapa junub lan haid. Wa yubahulan den wenangaken lahu keduwene junub lan haid. Lahu keduwene junub au haidun au haid. Lahu keduwene junub au haid. Opo al-qiraatu maca al-Qur'an, opo al-qiraatu maca al-Qur'an, wassolatu lan salat, wassolatu lan salat, wa ghairuhuma lan liyane maca Qur'an lan salat, wa ghairuhuma lan liyane maca al-Qur'an lan salat. Sakniki menawi wonten tiyang junub lan haid, arep adus ndilalah ora ana banyu blas nek masa kekeringan, maka harus tayamum, maka dia diperbolehkan untuk tayamum. Nah wis tayamum, orang yang junub dan perempuan yang haid ketika sudah tayamum karena tidak ada air, maka dia diperbolehkan membaca Al-Quran dan diperbolehkan sholat dan juga boleh melakukan ibadah-ibadah sunnah yang lain. Ibadah sunnah loh. Fa in ahdasa mongko lamun hadas sapa junub au haid. Fa'in ahdasa mongko lamun junub sapa fa'in ahdasa mongko lamun hadas sapa junub au haid khurimat mongko den haromaken hadas niki hadas cilik. Dadine eneng wong junub lan haid dia mengganti mandi dengan tayamum terus dilalah wonge hadas cilik ngentut apa piye batal tayamume khurimat mongko den haromaken khurimat mongkotin haromaken alaihi ing atase junub au haid alaihi ing atase junub au haid apa as-sholatu salat apa as-sholatu salat walam tahrum lan ora haram apa al-qiraatu maca al-Qur'an apa al-qiraatu maca al-Qur'an wal julusulan lungguh fil masjidi ing dalem masjid fil masjid ing dalam masjid wa ghairuhu lan liyane qiraat lan julus fil masjid wa ghairuhu lan liyane qiraah lan julus layah rumu kang ora haram layah rumu kang ora mimma setengah saking barang layah rumu kang ora haram apa ma layah rumu kang ora haram apa ma alal muhtifi ing atase wong kang hadas. Lah sakniki menawi wong sing junub utawa sing haid sudah melakukan pengganti mandi yaitu dengan tayamum
dilalah wonge batal tayamume. Ketika batal tayamume dengan cara apa mbah kuwi ngentut utawa dan lainnya penting iso batalke tayamum, maka orang tersebut haram nindakne salat tapi ora haram maca Al-Qur'an lan ora haram iktikaf di dalam masjid. Juga tidak haram melakukan apa-apa yang diperbolehkan bagi orang yang hadas. Jadi mau sing hadas ki oleh apa? Oleh maca Al-Qur'an, oleh lungguh nek jero masjid, terus oleh apa nek? Oleh kumpul bojo. Oleh apa nek? Soale ibadah yang diperbolehkan bagi wong sing gak duwe wudu. Maka itu juga diperbolehkan bagi orang yang junub dan perempuan yang haid dan dia mandi dengan pengganti yaitu tayamum. Meskipun dia sudah hadas, atau itu hadas cilik bener hadas gede nggih. Hadas cilik dia haram sholat tapi ora haram maca Quran, ora haram iktikaf lan ora haram apa-apa sing diperbolehkan bagi orang sing batal wudune sing hadas cilik. Kama kaya masalah idza tasala nalikane adus sapa junub lan haid. Idza tasala nalikane adus sapa junub au haid. Idza tasala nalikane adus sapa junub lan haid au haid. Tuma ahdasa mongko nuli hadas sapa junub au haid. Suma ahdasa mongko nuli junub sapa suma ahdasa mongko nuli hadas sapa junub au haid. Kuwi padha wae kaya iki. Dadi permasalahan sing ngarep kuwi padha wae kaya masalah sing iki. Eneng wong sing junub utawa sing haid wis adus. Beradus otomatis orang yang sudah mandi besar maka hadas kecil juga sudah katut. Jadi ketika orang sudah melakukan napa niku sesuci atau melakukan sesuci dari hadas besar wis adus, maka wudune yo katut. Dengan catatan lek adusmu tidak melakukan sesuatu yang membatalkan wudu. Berarti lek adus tidak memegang kemaluan. Jadi wis junub atau napa niku datang bulan wis suci, bar kuwi adus biur. Yang penting ketika mandi kok tidak memegang kemaluan, maka kuwi mau ketika rampung adus yo wis ora usah wudu, wis ora apa-apa. Kenapa? Hadas cilik wis melu ketut karena sudah melakukan hadas gede wis hilang adus. Wa hada utawi iki idza tasalatum ma'ahdasa. Wa hada utawi iki idza tasalatum ma'ahdasa iku mimas setengah saking barang. Iku mimas setengah saking barang yus'alu kang den takonaken apa anhuma yus'alu kang den takonaken apa anhuma wa yustaghrabu lan den wilang-wilang langka apa ma wa yustaghrabu lan den wilang-wilang langka apa mala. Kejadian seperti ini kuwi langka banget. Dadi enek wong sing adus mandi besar bar kuwi ngentut utawa iki ono ora terjadi ya ono, tapi nek tong kene masuk longko walaupun asline yo akeh sih sing wong bar adus bar kuwi ngentutne utawa batal wudune bahasane yo akeh sih. Fayuqalu mongko den takonaken fayuqalu mongko den dawaken apa junubun utawi wong kang junub iku yumna den cegah sapa junub. Fayuqalu mongko den dawuhaken apa junubun utawi wong kang junub iku yumna den cegah sapa junub minas sholati saking salat wala yumna ulan ora den cegah sapa junub min qiraatil qur'ani saking maca Al-Qur'an wal julusi lan iktikaf wal julusi lan lungguh fil masjidi ing dalam masjid min ghairi daruratin saking tanpa darurat
Nah, dari situ, dari keterangan di atas, kejadian di atas, maka dikatakan wong sing junub ketika dia hadas kecil, iki wong sing junub wis bar adus, gitu iki wong junub adus, bar adus terus hadas cilik, maka orang tersebut haram sholat tapi tidak haram membaca Al-Quran dan tidak haram iktikaf di dalam masjid. Tapi nak memegang Al-Quran ya tetap haram. Karena apa? Megang mushaf harus mempunyai wudu. Ngoten lho. Dadi nek iki wong sing junub, kan iki wong sing junub dilarang untuk sholat tapi tidak dilarang untuk baca Al-Quran. Maksudnya apa? Wong sing junub wis adus, bar adus wonge ngentut bar ngentut otomatis apa? Dia hadas kecil. Nek wong sing hadas cilik kuwi haram sholat tapi ora haram maca Al-Quran, ora haram iktikaf. Tapi maca Qur'ane ya maca tok, ora demek mushaf. Kaifa iku kaya apa? Lah kok enek dawuh wong sing junub ora oleh salat tapi ora oleh salat tapi kok oleh maca Quran karo iktikaf. Kaifa iku kaya apa? Suratu utawi gambarane. Suratu utawi gambarane junub. Lah terus modele kaya apa? Mau junub sing piye? Prakteke piye jarane? Fahada mong utawi iki idak tasalatu ma'dasa iku suratuhu modele atau gambare junub. Dene yo kuwi mau enek wong junub adus batal wudune. Memang haram sholat tapi tidak haram membaca Al-Quran dan tidak haram iktikaf di dalam masjid. Tumala farqa mongko nuli ora ana beda iku maujud. Tumala farqa mongko nuli ora ana beda iku maujud fima ing dalem masalah. Fima ing dalem masalah dakarna hukang ngutur sapa ingsun ing ma. Dakarna hukang ngutur sapa ingsun ing ma. Dakarna hukang ngutur sapa ingsun ing ma baina tayammama ing dalam antara tayamum, baina tayammama ing dalam antara tayamum sapa al junub wong kang junub, baina tayammama ing dalam antara tayamum sapa al junub wong junub fil hadari ing dalam omah, fil hadari ing dalam ana omah, fil hadari ing dalam ana omah was safari lan ana pelungan, was safari lan ana pelungan. Nah, dari situ Sumala farqa fi ma dzakarna baina tayammamal junub fil hadar was safar. Artinya bagi orang yang junub dia tayamum mbah kuwi nek omah atau dalam perjalanan ora enek bedone, tetep diperbolehkan. Dadi wong sing junub mbah kuwi nek omah utawa dalam perjalanan ketika sudah memenuhi syarat untuk diperbolehkan tayamum maka tetap oleh tayamum. Wada karolan nutur sopo ba'du ashabi syafi'i. Wada karolan nutur sopo ba'du ashabi syafi'i setengah piro-piro sandrine Imam Syafi'i. Sopo ba'du ashabi syafi'i setengah piro-piro sandrine Imam Syafi'i. Annahu ing temen setuhune junub. Annahu ing temen setuhune junub iku ida tayammama. Iku ida tayammama ing dalem nalikane tayamun sopo junub. Iku ida tayammama nalikane tayammum sapa junub fil hadari ing dalem ana omah, fil hadari ing dalem ana omah istabaha mongko amre wenang, istibaha mongko amre wenang sapa junub, mongko amre wenang sapa junub as-sholata ing lakoni salat, as-sholata ing lakoni salat wala yaqra'ulan ora maca sapa junub, wala yaqra'ulan ora maca sapa junub ba'daha ing dalem sause salat, wala yaqra'ulan ora maca Quran sapa junub ba'daha ing dalem sause salat, wala yajlisulan ora lungguh sapa junub, wala yajlisulan ora lungguh sapa junub fil masjidi ing dalem masjid, fil masjidi ing dalem masjid. Masa itikaf wasahihu utawi wajah kang sahih, wasahihu utawi wajah kang sahih iku jawazu dalika wenange qiraat lan julus,
Aku jawazu dalika wenange kira lan julus kama kaya keterangan qaddam nahu kang musdinginaken sapa ingsun ing ma. Nah, sebagian dari santri Imam Syafi'i dia berpendapat bagi orang yang tayamum di rumah itu boleh melakukan sholat tapi tidak boleh membaca Al-Quran setelah sholat dan juga tidak boleh iktikaf di dalam masjid. Itu pendapat sebagian dari santri Imam Syafi'i atau sebagian dari ulama Syafi'iyah. Tapi menurut qaul yang sahih itu diperbolehkan. Jadi ini tayamum itu boleh untuk sholat fardu dan boleh untuk membaca Al-Quran dan iktikaf. Karena apa? Membaca Al-Quran dan iktikaf itu hukumnya sunnah. Jadi wong sing tayamum itu diperbolehkan satu ibadah fardu dan beberapa ibadah sunnah. Tapi ketika dia tayamum hanya boleh untuk satu fardu, gak oleh untuk dua fardu. Jadi fardunya siji, sunai pirang-pirang gak popo. Tapi nak fardu siji bar salat fardu. Siji salat fardu zuhur, bar salat fardu dilalan duwe utang salat subuh. Bar salat zuhur rampung arep qadha subuh gak oleh karena qadha hukume wajib. Tapi nak maca Quran, iktikaf niku angsal menurut qaul sing sahih. Saniki walau tayamam lan lamun tayamum sapa junub, walau tayamam lan lamun tayamum sapa junub, wa sholalan salat sapa junub, wa sholalan salat sapa junub, wa qara'a lan maca Quran sapa junub, wa qara'a lan maca Quran sapa junub, sumaro'a mengko ningali sapa junub, sumaro'a mengko ningali sapa junub, ningali ma'an ing banyu. Ma'an ing banyu nak ngaten ya yalzamuhu mongko wajib ing junub, yalzamuhu mongko wajib ing junub apa istimaluhu gunakake banyu. Apa istimaluhu gunakake banyu. Fa innahu mongko temen sedune kelakuan apa ya kejadian ngarep ki mau. Iku yahrumu haram alaihi ing atase junub. Alai ingat junub opo al-qiraatu maca Al-Qur'an, opo al-qiraatu maca Al-Qur'an wajami umalan sekabehane ngibadah, wajami umalan sekabehane ngibadah atau sekabehane perkara yahrumu kang haram opo ma al junubi ing atase wong kang junub, alal junubi ing atase wong kang junub hatta yaktasila sehingga adus sapa junub. Lah sakniki nek wonten masalah eneng wong sing junub wonge ora adus tapi tayamum. Karena apa? Golek banyu ora nemu-nemu. Wis bar tayamum terus wonge salat. Bar salat maca Quran. Bar ngono kok roh banyu. Gitu. Jadi ini eneng wong sing junub arep adus gak enek banyu. Terus wonge tayamum, bar tayamum salat. Bar salat ndres Quran. Bar ndres Quran kok roh banyu. Roh banyu maka dia wajib untuk mandi. Lah nek ra gelem mandi, alah aku wis kadung tayamum tek rasa mandi wae. Lah nek ngono berarti haram salat. Salat ya haram, maca Quran ya haram. Mbok kuwi tayamum untuk pengganti mandi ataupun tayamum untuk pengganti wudu itu seketika batal ketika melihat air. Lah cuma banyune sak gelas iki piye ya ora batal ngoten lho. Dadi batal tersebut ketika airnya pancen mencukupi untuk mandi. Lah kaki nak aku mu yo beradus, bertayamum, salat terus napa niku? Bar salat terus maca Quran bareng ngono kok enek wong ngetri banyu. Banyune trimo 5 galon. Nak tak ki adus eman-eman ya aku butuh ki ngombe, aku butuh ki masak, butuh ki mbah piye, tetep ora batal. Karena apa? Masih lebih dibutuhkan untuk yang pokok daripada untuk mandi. Jadi ini misal orang diperbolehkan tayamum meskipun ada air tapi air tersebut digunakan untuk apa? Untuk minum. Mereka nak aku ora ngombe mati.
Dhisik ngombe apa adus? Ya ngombe. Aku ki duwe banyu. Tapi yo cukup tak ki masak cukup, tak ki ngombe cukup, glumba cukup, tapi aku duwe wedhus akeh. Wedhusku nang tak ombeni mati kabeh. Ki tayamum sik apa ge? Ki adus dhisik apa ki wedhus ki ngombeni wedhus dhisik? Ngoten. Dadine orang diperbolehkan tayamum itu ketika siji tidak ada air, kedua ada air tapi airnya itu dibutuhkan untuk kepentingan yang pokok, untuk minum awake dhewe, minumi perkok hewan-hewan yang dimulyake. Hewan dimulyake napa ya kaya wedhus, sapi, kebo ki mau dimulyake. Itu termasuk masuk ke dalam bab fikih. Terus walau tayamama lan lamun tayamum sapa junub, walau tayamama lan lamun tayamum sapa junub, wasala lan salat sapa junub, wasala lan salat sapa junub, wasala lan salat sapa junub, wa qara'a lan maca Al-Qur'an sapa junub, wa qara'a lan maca Al-Qur'an sapa junub, summa arada mengko nuli ngarepaken sapa junub, summa arada mengko nuli ngarepaken sapa junub, ngarepaken at-tayamama ing tayamum, at-tayamama ing tayamum li hadasin krana hadas, li hadasin krana hadas, auli fardhatin utawa krana nglakoni ibadah fardhu, auli fardhatin utawa krana nglakoni ibadah fardhu, ukhra kang weneh auli ghairi dalika utawa krana liyane mengkono-mengkono hadas au fardhah, fa innahu mongko temen sedune kelakuan, fa innahu mongko temen sedune kelakuan iku layak rumu ora haram, iku layak rumu ora haram alaihi ing atase junub, alaihi ing atase junub apa al-qiraatu maca Al-Qur'an, apa al-qiraatu maca Al-Qur'an alal madhabi ing atase madhab, miturut ing atase madhab as-sahihi kang sahih, as-sahihi kang sahih al-mukhtari kang den pilih, al-mukhtari kang den pilih. Lah saniki nek wonten masalah eneng wong sing junub wis bar tayamum wonge salat, bar salat maca Al-Qur'an, bar maca Al-Qur'an wonge pengen tayamum meneh. Lah tayamum kuwi karena mungkin wonge hadas atau dia tayamum lagi untuk melakukan ibadah fardu yang lain, maka bar tayamum mbuh mergo kono hadas utawa pengen tayamum meneh mergo krana nindakne fardu sing liya, maka wong iku diperbolehkan napa niku maca Quran lan ibadah-ibadah liyane. Mergane napa? Dadine senane niki ngenyah-nyahi tayamum. Wong wis junub adus, yo ora kok adus, wong junub dia tayamum untuk pengganti mandi. Bar ngono salat, maca Quran, bar maca Quran rumangsa wonge batal. Terus tayamum meneh. Bar ngono maca Quran yo oleh. Utawa dia tayamum lagi karena pengen melakukan ibadah fardu yang lain. Contohnya misal wong kuwi maghrib wonge tayamum untuk pengganti mandi. Bar ngoten niku salat maghrib, bar salat maghrib terus Quran sampai Isya. Otomatis dia untuk melakukan salat Isya ora oleh. Karena apa? Isya kuwi termasuk fardu meneh yo kudu tayamum meleh. Ana tayamum meleh nindakne salat Isya. Bar salat Isya oleh maca Quran meneh. Kuwi menurut qaul yang sahih. Menurut mazhab sing sahih lan yang dipilih. Wa fihi lan iku ing dalem layah rumu, wa fi lan iku ing dalem layahmu wajhun utawi wajah utawi pendapat ngono libak di ashabi Syafi'i kedue sebagiane santrine Imam Syafi'i. Bahasa santri kok Imam Syafi'i iki mesti ulama ngoten lho. Jadi nak santri Imam Syafi'i mesti ulama, ora mungkin. Itu nak santri saiki mesti ulama ngoten nggih. Jadi ashab santri kok disandarkan pada Imam Syafi'i mesti ulama. Nah, itu nak santri sing disandarkan karo awake dhewe, bocah cilik-cilik kuwi ya gitu. Rupane anahu temen sedune qiraat iku la ya juzu ora wenang apa qiraat, tapi
ada pendapat lain di kalangan Imam Syafi'i, di kalangan mazhab Syafi'i ada juga ulama yang berpendapat kejadian di atas mau ora oleh maca Quran, haram ora oleh maca Quran. Tapi wal ma'rufu utawi kang den weruhi, wal ma'rufu tekan den weruhi iku al awwalu qaul yang pertama. Tapi yang paling kuat dan yang sahih yang buat boleh untuk pegangan qaul yang pertama. Sing piye? Wong sing bar tayamum wong junub, dia tayamum untuk pengganti mandi, bariku salat, bar salat maca Quran, bar maca Quran mungkin wong hadas tayamum meneh utawa dia tayamum lagi untuk melakukan salat fardu. Bar ngono maca Qur'ane oleh. Amma idza lam yajid wa alam bisab al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.